entok lagi kula nrimo bukatan wis kudune balen maning ya angger kaya sing dingin tetep bae gawe nyiksa ning batin. Dua lagu keluarga besar ibu kita majikan wadon lara hati pengen isi bunuh diri duwe keturunan kan ditinggal bakang maringi numi lan ugalane inget ning keturunan anak wis gede-gede rumah tangga bebeneran awan bengi keluyuran kaya sing dingin tetep bae gawe nyiksa ning batin. Spesial kanggo ibu kita sekeluarga. Majikan lanang ora tahan nyangga penderitaan deleng sampeyan selalu galugalan coba kan maringi numi lan ugalane inget ning keturunan anak wis gede-gede lamun arep rumah tangga bebeneran aja nganti awan bengi keluyuran balen maning ya angger kaya sing dingin tetep bae gawe nyiksa ning batin. Pegat bisa sampean entok lagi kula nrimo bukatan wis kudune balen